kinor lan oyot-oyotan kahati kusuma mangambar-ambar wara gugusing tupaku melon kalon hawar mega lir mempo bathara aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan bangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima mancing sanggar pamelengan wang jagat girinata sinigep kang kinucap nengna kawuwusa nenggih natkala samana jawata ing kayangan Indraloka wang pukulun Bathara Sakra angawe marang para putra gambar amlabar ping Jalanidi tuku sing tupaku melon nger para putra nyelak ompun Rama Citranggada Citrasena Citrarata sranane wong yen luhung betalopo kurang guling elinga salah jatmika yen wacana kudu mahanis breseng seming sasama samane manungsa sami
Nyadong jawuh Rama pukulun kula kang putra pun Citraranggada. Nyadong jawuh pukulun kula kang putra pun Citrasena. Nadyan kula pun Citrarata ugi nyadong jawuh pukulun. Para putra karang kaendran kabeh wae ora ana kang tak wiji sawiji baka siji. Rungokna dawuhipun Rama dina iki. Kayangan Jonggring Saloka lumebere marang kayangan Indraloka. Lagi nampa ribet sepisan ana gara-gara kang sumundhul marang kayangan kuwi durung ana paja-paja kang kinarya sarana padhanging perkara kedadak ana dadak wilayani Jujul Hanusuni ana panglamar saka negara Ima Imantaka lumantar pepatih ya kuwi Ditya Kala Mamangdana dene surasane panglamar adimu Supraba kang bakal dikersakake pinangka bojone si Prabu Niwata Kawaca. Senon keng rasanipun bapa nggih. Aja nganti kelakon adimu si Batari Supraba dipundhut garwa dening Ratu Manimantaka Prabu Niwata Kawaca. Lajeng menapa ing kedah katindakaken Rama pukulun? Lajeng menapa ingkang kedah dipun tindakaken Rama pukulun? Menapa ingkang kedah kula lampahi Rama pukulun? Dina iki aja dadak layu dina medhuna marang repat kemanasan. Balekna para wadya yaksa saka negara Manimantaka. Dewa-dewa sugata marang sudireng perang kang udane arum-arum. Narada ngepalani jagat.
ngruduk lampahing para wadya bala Durandara nenggih sang Citrarata Citrasena miyang Citrarata sini gegocap natkala samono nggih tan kadidene para wadya bala saking negari Manimantaka tinindyan negeri ana patih Mamangdana sawega ing madyaning alun-alun repat kepanasan dasar wadya bala saka negara buta patihe buta tumenggunge buta prajarite buta gawa rewang-rewange buta gawa jaran siraya buta gawa rombongan yoga yogane ya buta sindene buta sing ora buta mung penitine yeger poyang payingan ing madyaning alun-alun repat kepanasan cah Penggung ngerti gaweanmu inggih Kyai Patih kang pala tumingal perang campo samya ngedali leret tatet wileting kata dayu anggung manguncang iti bintang sangat dibijil bintang sangat dibijil adanya ngedalius malang kadak buparake para wadya kang lagi joko ing madyaning alun-alun repat kepanasan lungguh dawuh saka Raden Patih Mamangdana tak sawang sekilan orang ngambah lemah sandanganmu sarwa mombyor nyata kowe bangsaning para dewa sapa kowe mangkalaning para wadya Durandara Bathara Citranggada sapa kowe ngaku Bathara Citranggada iki to wong wah nitik kondange kok deteke ora sepiro tambuh marang aku keset getipale sinuwun Prabu Newata kawaca manggalaning prajurit saka negara Himantaka saka negara Himantaka pangkatku tumenggung aranku tumenggung Sudirga Pati aranku tumenggung Sudirga Pati jenengku cilik Wagimin
mbubarake para parisaning wadya baladrupik saka negara Imantaka. Karepmu apa? Mundi dawuh saka Rama Pukulun Bathara Indra. Ayo dina iki para wadya Imantaka kudu wali. Kudu wali kuwi. Baliku yen ta wis bisa dothong-dothong mondhong boyong. Bathari Supraba bakal dipundhut minangka karwa prameswarine Sinuwun Prabu Niwata Kawaca. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Bathari Supraba kuwi adiku. Lho. Iki calon ipene Ratu Gustiku berarti. Wayang kok berarti apa? Tegese ngono lho. Iya. Mula nudhawuh saka Kanjeng Rama Pukulun Bathara Indra. Dina iki penglamar saka negara Nima Imantaka dibalekake. Bathari Supraba kuwi mantasaning widodari. Manggalaning Apsari Linggadbawa. Dedapurane Ratu Gustimu bangsane Recasa. Arep wani nglamar kelawan kadangku. Ketemu pirang perkara. Sombong kowe Mas. Sombong kowe Mas. Nadyan to bangsane Recasa, Gustiku kuwi Ratu Gedhe Gung Binathara. Ratu Gung Binathara. Bandane sak prateloning jagat. Kayangane arep njaluk sumbangan apa? Kayangan ki arep mbangun apa? Butuh dhuwit pira? Cukupi karo Ratu Gustiku. Lah kok wis semekean Mas? Kowe kok semekean? Nyamah kelawan Ratu Gustiku. Arep mbalekake penglamar saka negara Imantaka. Rangkep nyawamu kuwi. Rangkep nyawamu apa piye?